purnama mripatmu kebak ing pasemon kedepane tansah ngawe-awe sapa sing ora kasmaran waro mripatmu aku kepratan lungguh cerdak ning sandingku muga bisa pacake katiku semu manis meranani nyentuh nyawa ora bisa lali
suwengan kula lana. Goleki si podang kune iba bunga ing atiku nyandeng bisa dahati
Rukun Islam pun
ati kang angka siji kang angka loro salat dene kang ka telu zakat uga katindakno kapat poso ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Thank you.
Para
serah.